nandur kembang Win. Oh itu benar, pas tambah seger. Iya Jess, aku nandur kembang muga-muga ada sing inspirasi. Ya wis aku setuju banget. Aku udah kepengin nandur kembang amarga kowe dan Iki aku isi ono wiji yang pot. matur nuwun dan tapi aku ora duwe lemah lan pupuk. Ya wis ayo melu aku kenalku kancaku sing dodolan lemaran pupuk. Bisa kancamu, aku ya duwe malah kupuke. Ya wis aku tuku lemah untuk merek sejati romo kejual. Iki lemais, sekarang plewu kan pupuke sekresek plewu. Oke iki duwe matur nuwun. Iya padha-padha lho, apa nang aku wae. Ya. Mbak, kula badhe preksa. Arep apa to, Le? Inggih, Mbak. Apa ana sekolah kowe diulang wayang to? Inggih, Mbak. Kula remen sangat kali singgit kok. Apa arep kepengin dadi dalang to, Le? Wontenipun, Mbak, kula gadah gegayuhan kados kateputranipun guru kula. Sing apik mbok takokke njero apa to, Le? Tara Yudha. Raden Janaka punapa inggih perang lho. Iya, Le. Sugeng enjing bocah-bocah. Sugeng enjing, Pak. Ono pirek ora? Mboten wonten, Pak. Ora ono. Saiki dibuka LKS kodo 34 babagan tembang macapat. Badene bang punapa, Pak? Mengko dhisik Bapak arep takon ning kelas iki apa ono sing bisa nembang? Dereng, Pak. Lho, kok ngono? Sadurunge nembang salah sawijining tembang macapat awake dhewe kudu ngerti apa kuwi sing diarani tembang macapat lan kepriye pangurahane. Kedua kanten wonten punapa, Pak? Antasipun Supaya kowe paham lan ora ngawur. Sabira bocah-bocah. Sapunika sampun Pak pikir kula Bu. Nang biro di kancamu iku. Kula nggih mboten ngertos, namun mungkin panjenenganipun mboten mlebet. Ya wis awake dhewe teni sampe dheweke teko. Menika panjenenganipun. Assalamualaikum warahmatullahi lan nuwun sewu Bu kula kantun. Geni ya kok teko telat. Kula kejebak macet wonten ratan Bu. Wis aja barani maneh. Ya wis monggo lungguh. Matur suwun lan nuwun pangapunten sapisan malih Bu.